Tapi rame lu baik. Enggak enak khusus bon-bonan. Anggar udah. Anggar. Ibu dia enak orang. Yang Kunir kan apa? Pondok Kunir. Pondok Jati. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Paring pengarang masih duluan mateng Pak Daryono. Ya. Selanjutnya mungkin kantor Pak Kepala Sumatera Sepuh karena kami satu ya kami ada menjadi ikan pantas nabi lucu suto yang memiliki keparmo kalau mengaturkan panggung uji Sumatera Panjang ingkang sampun kasedu administrasi bab ulah rindu anggenipun badhe jumangkah mriga lumebet wonten bebrayan tinggal saha pinarak lenggah wonten papan ingkang sampun kataosaken nyuwun pangapunten semanten ugi dawa sami-sami bilih wonten lepat kula sakadang kanca yodho. Waalaikumsalam.